Halo, Mas Puji. Hei, Ji. Paham juga gue kok. Gue ya. Jaminan. Jaminan apa, Di? Es campur. Cendol dawet. Cendol dawet. Es campur ya. Es campur. Merah ini rasanya. Ku ana roti. Rotine ana. Ana apane? Dao. Dao ya. Dawet. Dawet. Cendol dawet. Kowe kok ngombe banyu elek? Ngabrek es batu. Nganem apa, Di? Pecel ini. Wah, sekep pecel. Pecel, duduk pecel. Pecel. Pecel dadar. Telur. Telur. Enak ini. Apa? Makanan si pecel. Lek warna, sego mau melek warna. Pecel, ah dadar. Wah, enak ini sego pecel. Seger, wah. Ono kulup kulupe, ono bang turi ini. Bang turi, kangkung, ayam. Kue apa Mas Puji? Nasi Padang. Weh, untuk dinosaurus. Weh, yo. Weh, dinosaurus. Ya, wah, ini sego pecel. Karo gorengan ya, yes, mantap. Ini membuat di kantor BKPP ya. Ini taman dalamnya. Ini macam mangan. Mangan iki wayah mangan. Wayah mangan warki lho ya. Tanduk neh, Lik. Wis pokoke enak, paling enak iki mangan ning proyek. Ini iki mangan ning omah rasa-rasa. Mangan deh, mangan mak, mangan tapi dok dinosaurus. Ijen aja di sini, sisa saja nomor ini. Alhamdulillah. Iya, jaluk-jaluk ame man bakso kowe. Wis ngene lah kowe, ono sing ngono. Ngene ya. Wis adem. Nampan iki. Oh, gedhe nek. Kowe mangi saya emberem udah kena. Lek waro gelem saya embere. Mek piyuk. Piyukno. Piyuk. Ayo nyamber wedhus.
Uyoy segera. Wah, mangane sak nampan. Wis sakane lah mangan yang proyek ya ngene iki sakane. Iku panase sak bumbu golek. Mas botokne iki lho. Enak Mas Joko kene iki gogo, Jos. Iki wajane opo iki? Sedang berdedak. Enggak. Lah, wis kepenakno. Ora sandamo ni wis. Oh. Enak-enak rasane bakso. Lagi tidak tahu. Ember lu ember ora sik. Rata melek iki nih. Ini tahu deh ini. Iya, enak bakso nih. Karena itu kurang jenis orang ini. Ini baksonya Pak Widi ini. Pengen makan bakso. Iya, ini ki rano mangkok, rano apa. Ini rambut sana gitu. Wes. Enak ah? Padahal kalau kemangi. Aki kemangi. Sore. Yang pedes. Iya itu. Sambil mana? Bakso, baksonya. Wah, yes. Enak segera di. Anjir enak kok awan-awan makan bakso. Jadi sak nampane mbok kokop kok. Nek nanti mujung ora kamot. Wah, aan mah mbok utahno kabeh ini. Seger. Ya, teman-teman, makan di proyek ya enak. Bisa anane ya enak. Pokoke sembarang enak. Memang enak ya teman-teman makan bersama ini kanca-kanca kerja. Seger pokoknya. Salam. Oh, boy chat. Salam dari kami keluarga Cenut. Assalamualaikum.